Malah tidur. Iso-iso golek kayu angel. Anak neng omah kandhane angel. Onone dolan lak karu-karuan. Woi. Nopo meneng kowe? Dia malah golek kayu ora ono, malah tidur. Lha kowe mau tak anteni jam 10 ning ndi wae. Aku sing ngetar bojoku ning pasar. Oh, lha golek apa ning kono? Biasa ra wong wedok blonjo kan ana rampunge. Wah, ngono. Tukune gerih toke blonjo 5 jam. Ket saka sahur nganti buka. Lha ngenteni ning kono prene? Pinggir pasar kono kae. Heeh. Wong ilang iki lho. Asli ilang to. Remu ketok semrawut pun ono masalah opo sih mange? Yo ki mau ki tiba kae bar kok kono iki. Ah. Jadi tiba mikir ke anakku kae wis ra karu-karuan kok ngono kae. Lha mau isuk nopo kok anakmu kok ngamuk-ngamuk dhewe ning kono omah? Wis yo ngono kae ra kena kandhane. Delok opo sih jenenge tak Kon dia ra gelem golek kayu ra gelem wis pane kok ngene iki. Makne serano ngono kae. Golek bojo liya. Sing sabar wae. Yo ngono kuwi. Urip ki ra ono rampunge nak ngger dalane lurus terus. Ya kowe penggokke wae kowe. Ya ngono kuwi lah. Mungkin ku yo padha kok. Jaluk apa kudu turuti bojoku. Tak turuti nesu-nesu ngamuk-ngamuk. Tak gue bojo liya wae rono. Malah nangis dhewe. Lha iki Pak ning ndi wae to? Aku jane Pak golek suket. Sake wedhus kurung tak pakani. Oh ngono, ya padha iki Pak golek kayu ki masak nang omah. Yo, Pak golek kayu kok. Kok aku ben golek suket kok tak wangi. Yo. Lha engko awakmu kae rono sik. Heeh, awakmu golek kayu sik. Tak golek kayu rono. Kan tak wangi. Heeh. Nek keterakno tak wangi. Rep. Tak ono rampunge. Goto. Sukulian. Goreng golek rambuan. Makan wedhus. Leren sik kesel. Jeneng jumeneng niki kerjuk abot kabeh. Bayarane ram deji karo kelakuane. Nek kosong bayaran 300.000 tok sasi. Ngandel ke wedhus. Pak J ning ndi yo? J. Rene jeng kene sik leren. Kene leren se, ya rampung. Rampung. Kok leren se bedug. Iya iki, ndani bedug.
Aku jombe nise. Wah iya ngelak iki kayune yo engel kae. Rago ngombe pan koma. Monggo tinggalan ning kono kae. Wis jombe iki. Rajaane bojoku. Ger. Ya. Kira kok tutik. Wah iya lali mau aku kono kae malah tutup. Pemilu saiki rewel. Wah. Tak karu-karuan kok ngono kae. Kertas akeh meneh. Oke. Ku bingung ya ibu-ibu. Aku wingi nyoblos. Kertasnya bingung lempite piye. Bingung. Heeh. Kira-kira sing menang sapa iki? Wah, ibu itu pikiran ini. Tapi kira-kira iki kata Yatno tekan sing menang. Masalah dek iki dek wong iki ngajeni. Tapi nganu partai Padam ya ini Pak Parjem ya menang kaya ini. Tapi kayaknya lo wongnya pahit ramet gite. Cuma saiki kan ngono kuwi wajibe. Heeh, tonggo-tonggo. Akeh, duite dijipo. Wong ora dipilih. Heeh. Sekali milih noblose loro. Kan adil. 25. Yo ngene. Jane iki sapa wae sing dadi pemimpin jane yo apik iki. Tapi akeh wong-wong disambat. Iya. Ngono kuwi. Sore memang kadang gitan ora Ning di nggon brimob. lapangan Brimo kono kae. Lah kok kowe seneng bojomu Kapra aku kondo. kondo tenang. Kowe juga cok bojomu Lah wingi bojoku beres lemah. Ya aku disangon 5 juta kan kadang gitan kan nyawer. yo masuk kowe. Yang Cocok. ngomongin kancane aku ya. Yo ngopi. Alhamdulillah kayune akeh sih. Cukup iki kene dimasak iki. Memang mau urip dhewe pancen susah tenang. Makanya wapron guys, rampung burung ya ngarit kayak. Ae ning bisi kok suwe meneh tantakan kene. Terus mau sindani barang rampung-rampung. Golek kayu sak truk opo sak piro kae. Woi mat, panjang umur. Bisa dong kita Wes, kayu semuanya tau. tempatnya motor mau. Ning dinten kok suwe meneh ning ndi? Kayak mau aku nek kono ibu meneh manten. Sing hati-hati, asing dipikiran. Aduh ya kira ngono wae. Woi kira sapa wae. Paling gini Pak Haji Mas Ahmad Wira. Beler-beler. Wih, saya telah Coba beli poyo. Ayo beli yuk.
kuli Napa? ya sekarang bayi yang dari kode